Gue serep nih. Duwe rokok, Cuk. Dipake ini nyapa. Ini mlaku ya, Cuk. Kok tak golek ning kene, Cuk. Nggih, Wae canom pun darane. nyantai mawon. Ini betul rumiyin. Bojone percil minggah. Bojone percil niku minggah lagi. Oh, kae bojone percil. Nggih, bojone percil niku. Oh, kae sing akeh murah ya. Nggih. Bojone merah. Bojone kumut. Sing nembe minggah panggung. Lemu pinggir kidul nomor kalih. Nomor kalih kidul. Sing elek kok diomongi akeh sing tukulan elek karo sing. Sing lali karo sing eling ya akeh sing lali. Lho, yo akeh sing elek. Lah yo tunggale ngeten iki. Tunggale ngeten iki.
daerah sak meter ae mereka kerjaan. Mati urip yo kene lebih dibanter nih. Kok iki liane lah gegeri wong. Lumayan lah. Lokal murah. Seneng sing nanggap apa seneng sing borong? Seneng sing nanggap. Sak material. Lah iya sak material seneng sing nanggap lho. Seneng sing nanggap. Tapi aku yo wani. Seneng sing nanggap lho. Ora wong pinter ki yo liyane wani ora. Lah iya. Magetan nembe sepindah niki. Hah? Sak magetan nembe niki. Iya. Nanggap percil niki. Enggak wis sering. Tapi to diren. Kok diren yo. Tapi campur sarine percil nembe sepindah niki. Iya, iya. Apa cari nih sebelah. Ngure niki lagi booming nih, ngure kondang. Tapi ora yo nek 35 wani anu percil ae. Gayeng niki. Heeh. Ngono kuwi. Komplit nih. Komplek anu niki 35 wani lho. Nonton iki apa iku? Nanggap barang ngono kuwi nek ndek dhuwit. Gawe Pak, nek wong delok gawe tarik parkiran 5.000 ne rada payu ya. 5.000 gawe. 5.000 iki mau. Tarik. Anu lho. Parkirane kaya Ning lembean kaya 800 juta terima gaji aku cek kawannya. Macam. Kita garap keri iki lho, Pak. Tingkat berarti itu ropinge karo tiang 800 juta. Barengan kuwi ki 5 nggon ki sak M 400 sampe itu sak karo kuasa. Iki ora ning nggonku kok goblok, Pak. Wis ora ning nggonku aku tak antem kita gendel. Wis ora ngrepek. Tenang. Lah anak gue tak percaya ngono. Kowe tak percaya. Anak gue tak percaya. Ayo ono bae. Ayo lan ora. DP-nya nang kene ya. Ayo Bang ya. Mending arep kerupuk Tapi ini. anak DP. DP 10. DP 10 ya potong kerja. kerja. Tinggal anak bojo. Kuwe bareng masalah kok kae no. Dadi ngene, Gusti Allah sing mau rezeki. Jadi pasir kalau banjir bandang kalau kayak atap kita. Jadi banyu bawa pasir.
Nek barang iki kakone gudang. Waktu kuwi wong 30. Sayang. Kuat tenan. Tahu dia tahu. Kuat kuat. Malah urusnya itu jalan agama.